Ipana Audio. Kita juga terima saweran. Bu, monggo lah, Bu. Kita sawerannya terima bentuk Yuris. Ayo, Bu. Monggo, monggo. Ayo, yo. Yo, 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 yo. Ya, ya, yo. Ya, ya, yo. Ayo, Bu.
Gimana Mbak Yuli studio 2? Di sini studio 1 Mawur. Ya kamu di sana saja. Oke Mbak Yuli di situ aja ya. Ya. Ada Pak Binterlan, ada Mas Udin, ada Cak Imin. Ah di sini semuanya Pak Bos. Absen. Ada Pak Haji. Wah, cocok. Pak Aris. Ada Mas Jan. Gak mau pergi pokoknya mana di sini. Bablas ke lali janjine. Lali janjine yo. Masih sanggup Budi cantik? Masih. Apa kita ke sana dulu Mas? Kok ganti lagu ya? Oke. Lali janjine Lali sih. janjine. Ya. Catatan saja. Oh,
Maksudnya ke sana dulu nanti ke sini lagi. Suruh gesek dulu Mbak Yuli Ya, gesek. lagunya apa, Bos? kata TMC. Lagunya apa? Nanti aja. Aku. Ciro luto. Ya habisi dulu. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu saja nyukri hatiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya. Kocok-kocok panitia yo. Mas Samsuri monggo, Mas Pati. Mbak Yuli. Dalam moto sliramu. Salahe kowe meneng ae. Kocok-kocok panitia seragam bandeng. Mas Pandi. Ya. Atur suwun. Kaya ra bisa ngati. Saben wanci tansah anggodo ati. Nanging aku wedi bloko. Pungkasane kemahan lara tresno. Yo.
Godang kuning Mas Tulus. Ayo Mas Tulus. Yeay. Salam Lesti. Dulur-dulur kumpul. Yeay. Terima kasih Mas Terima kasih Bosku, matur suwun. Agawe pikirku kono seret tiranya tak sawang tambah manis ibu bunga yen bisa nyanding sliramu aduh tut ati keberatan atiku sansaya apalagi Roro Jonggrang siap Roro Jonggrang Roro Jonggrang. Aja nganti keri kanca-kanca panitia seragam bani. Ayo. pasukan berarti Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora moka yen aku nandang kasmaran. Waspada nom prajuritmu kalaparan. Pasti wae kowe dadi wanita buyungan. Yeay! Lek ciblak. Lo. Nah. Tobat putri wanita sing hebat ora ngerti yen teguh lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damaraya Oji sekti sing penting kaya Bantung Bondowoso Iya Jonggrang panyuwunmu Yeay ayo men
Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Matur suwun. Yen aku nandang kasmaran prajuritmu kalaparan mati wae putri dadi wanita buyungan. Ya wanita sing paling hebat ora ngerti yen aku lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damaraya aku duwe aji sakti Bandasa Rara jogran manuta surga. Panyunmu tak lanjut apa Mas Padi Pak Samsuri? Ayo Mas. Mas Udin. Luwe becik paten nono ibang sesideman Rendang sules sedia Wangi samudana marang kula warga Salamannya dari sini ya. Sugeng sonten, sugeng midhangetaken campur sari Wisnu Nada. Yai ini pun ingkang pundi? Sing pundi? Oh lah bos kabeh iki. Bos-bos salaman riyin, biar nggak ada dusta di antara kita. Wangi, ya wangi, gue sanggup. Ojo dikumbang ya Pak De, kenal loh. Pak Sinten mau? Lah semua bos katanya ini. Nah, aku tak gini wae. Ya, penak tenan. Urip ana kutha gedhe.
12 ke lali janjine Kang. Lali janjine siap. Kok tak Urip ono. Ye. Putra kuwate tapi tak tukake. Omah sak di sini. bojone tentara kok penyanyi rek-rekan ngono yo. Ye. Ayo yo. Wisnu Nada iki. Lali janjine mbok menehi sampun kasihapaken Mas Tulus. Iya iyo. Ayo Pak Den nembang. Masya Allah, tabarakallah, terima kasih. Amin. Semoga berkah barokah nggih. Amin. Ditelas kerien. Ya. Janjane kowe ning ngendi? Kelakatmu saja nyuprian.
Yes. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang pakai ngen nggak Pak? Tahu nggak ayang-ayang pakai ngen? Ayang-ayangen. Ibu, jangan lupa ya. Habis ini giliran bunda-bunda solehot. Oke? Ya, ya. Nanti minta modal sama bapaknya. Oh, bos-bos ya, siap-siap. Dihabisin dulu ya. Habis ini nanti gantian. Oke. Jan-jan nego. Ayo opreki diedarke no. Ceto. Nggih Mas Teguh.